budek budek bodek bodek tatin bodek tatin bodek apa wi lah iki dong ngono senengane Mbak Tatin ya Mbak Tatin selamat malam semuanya saya iki gelem menyapa padune iki padune gaya kan lah piye ngerti aku nek nang kene ya beda selamat malam semuanya bahasa Indonesia barang nek nang Jawa ya sugeng dalu nek nang kene selamat malam iya ya ning ora bahasa Indonesia lek arep nembang nggo cakepane tembang barang tok ganti bahasa Indonesia ya ora pas ya basa Jawa ya ki ana pamundutan Tin napa Pak gubuk asmara pirang-pirang pamundutan saka kagem kowe ya saking Purwodadi nyuwun gending gubuk asmara Pak Kumis Mbak Tatin oh iya dengan ucapan Universitas Tarumanegara semakin jaya ya matur sembah nuwun iki uga gubuk asmara Bapak Suharjono dan Mas Peri Kelurahan Trah Amat Nawi Gembongan Sentolo Kulon Progo tanggamu iki oh nek nggih Gembongan keluarga rumah makan ayam goreng Nyonya Suwarti cabang Klentreng oh Bapak Sudarno oh iya kenteng iya kenteng untuk hadiahnya ditampani niki Mbak Tatin dapat hadiah kula Pak kuwi untuk Tatin ana tulisannya untuk Tatin apa ya aduh tiba iki awas tiba ayo dibuka ora apa-apa kok ora paling kuwi deodoran ben kelek murah mambu ngono aku wis tak upakara ben mambu ya kuwi pancen niate ora dikethok kok sa rambuté kelek diingu tak kon nektokke bingung arep tak kelabang ya Pak oh ya ya minyak wangi nggih matur nuwun saking sinten Pak orang iki mau ya saka Pak Sudarno iki ketok oh nggih matur nuwun nggih sing pun paringi kula oh nggih matur nuwun Pak nggih oh iya saka bapake kae mau ya gubuk asmara pirang-pirang pamundutan Mbak heeh engko grajakan ya ana ya monggo diaturake gubuk asmara nggih ngagem bawa oh nggih ora nganggo hai pun diperisake pun mboten budek saniki sing rada cacat matane nyingkar nyingkur wiwi tane nyingkar nyingkur Mbak Tatin ya wah tumben ora iki adewe kudu matur nuwun karo panitia ya Mbak ya toh adewe mau teko kene isu-isu wis langsung disuguhi macem-macem ya iya Pak Mbak Tatin kan ngelian ya Pak ngelian Mbak Tatin iki lho ya ora mandek opo bom siti medon ana minimarket langsung medon jajan terus Mbak Tatin makane gawat. Nah iki ning kene untungnya panitiane tanggap ngono lho Pak. Langsung dari pagi kita dikasih makan. Makanannya luar biasa. Luar biasa ya. Enak-enak. Dikasih tempat istirahat, panganan ora apa rakendat ya Mbak. Rakendat ya. Rakendat esuk awan. Iya, kopi teh kabeh ono. Kopi teh susu. Tadi ada juga ya susu ya. Susu ono ya. Seneng ta kowe? Aku yo seneng susu. Aku ra doyan susu e. Ora doyan. Nek Pak Seno seneng susu. Iya. Seneng Pak? Hah? Seneng susu? Yo kala-kala. Mulane lemu ya. Bale nek kekerepen ki nang weteng yo nek ngono lho. Terlalu manis to. Manis. Terlalu manis ki nek dadine sok-sok ra enak. Yo paling 3 dina pisan ngono kuwi. Wau telas pinten mau? Loro. Oh, loro. Imbuh meleh mboten mengke? Ra. Ora. Ora. Ra entuk imbuh. Nang kesking panitia angsal kok nggih. Ora penak kok ya. Jatahe dhewe-dhewe ya jatahe dhewe-dhewe. Iya.
Monggo Mbak Tatin, bengi iki Tatin dan lunak tenan. Iya. Lah napa? Kaya nek pentas-pentas liyane kae medune ulate kaya ditaleni kaya dikucir kae lho. Lah kan kalau di sini harus menyapa penonton harus dengan senyum ya. Iya. Oh. Nek nang kono wis do ngerti watakku ra iso senyum nang kene harus tebar senyum. Nah, berarti senyummu nang kene lamis. Ya enggak lamis. Enggak lamis piye? Ya aku sebenarnya guyang-guyu lho Pak aku ki. Guyang-guyu piye wong biasane nganti ana sing kirim WA karo aku tak Pak Tatin niku kon mesem. Angel banget kon mesem. Oh nganti tak tapuke ra mesem ya aku ya. Ya ditapuk ya lara to ya. Iya. Mangga teruske jan lunak tenan bengi iki. Kata-katane karo aku ora ana sing kasar blas. Nggih Pak, nggih. Lagi bolong kok. Hah? Lagi bolong. Lho wingi-wingi ora bolong kok. Ya wingi bolong ning sithik. Oh ayo wis. Iya. Mula kok ra nyuwara. Ya gak wis. Lingsem yen mutan neno lelampahan kang bojomu streaming lho Tin. Napa nggih? Lah iki nganti WA karo aku. Pripun? Ngaturke matur nuwun nggih Pak, bojo kula sakniki wis akeh penggemare. Oh. Sajake wah bangga dhek. Pesen mawon Pak. Kula bojo kula lunak niku kula wis seneng. Nek lunak nggih teng omah barang kon lunak. Oh, kok ngono barang e? Lah iki kok aku darani ngapusi iki lho, nek ora percaya. Aku iki ngene iki karo mbukaki nganu, mula nek karo bojo aja galak-galak. Ya ora galak kok ming tegas ngono lho. Lho tegas karo bojo ya didelok bojo ki ngopo dhisik kok dadak ditegasi wong bojomu ya apik-apik wae kok. Kowe lunga nyinden bojomu nang omah momong anak. Nggih sakniki momong anak wong mau anake pun melu kula nek riyen melu mbake. Ah saiki bocahe nemu di teturu nek bengi ya aja tok getak-getak sak penake dhewe. Mboten sakniki pun ra galak kok. Ya mbiyen nganti. Nek jaman biyen ya tak galaki tenang. Lah iya. Zamane dolan karo jenengan kuwi. Jamane dolan karo aku iki aku nampa. Aku tau maca SMS-e lho. Kuwi salahe bojomu. Ha kok. Nota kok disak nang jaket. Kaya ora diomongi. Ayo gobloke bojomu. Nota iki dibuang kok disak ning jaket bareng boncengke kowe tanganmu mlebu jaket konangan. Ini apa, Pak? Ngono. Apa ta iki ngono? Terus lha kuwi ming nota biasa kok ana jenenge Nita. Aduh. Salahe bojomu. Itu salahku salah. Terus besan tak gathuke karo le SMS jenengan. Oh, ternyata ini to aku. Lho aku ngopo? Aku mengakon mindah amben kok. Ora ya, sadurunge kuwi kula maca lho. Wis wis rasa dudar nang kene kowe malah tekan Didi. Aku ki ngandani kowe iki aja galak-galak karo bojomu kok malah tekan. Biyen kan galak saiki wis ora. Ya syukur nek ora mesake bojo kok karo ilat tok kaya ngono. Ya lumayan duwe ilat bangane ora? Kuru banget lho Mak, tenan tak matke kok dadi wah mesake. Iya. Nggih, kok bisa ya? Ayo saking dene kowe tertekan. Suami itu nek ikut istri sing mengekang itu tertekan. Saya enggak mengekang lho saiki. Ya ora teno mengekang ngono kuwi. Ini kemerdekaan itu sudah menjadi hak setiap umat kok. Diwenehi kemerdekaan bojomu. Terus kula kan piye? Ya tenang-tenang wae rasa piye-piye. Kowe lemu banget ngono kuwi ya dirasani. Napa? Bojo kula lemu banget sakniki Pak. Ya kon kuru. Ayo kon diet. Nek manut diet manut karo aku cepet sesasi langsung kuru. Napa, Pak? Bojomu kon rabina. Ada solusi lain enggak? Enggak ada, hanya itu satu-satunya. Cuman itu ya? Iya. Saya bisa kurus. Kowe engko ora ngrantes terus mengkari sirah tok kae dingan. Ya. Mangga. Terus ke. Tresna tulus nadyan ing gubuk asma
Oh, do nyanyi kabeh. Nah, tak iya, terus kene. Ya. Solusi kurui ngono kuwi. Solusi sing biyen tak nehi wis ora mempan. Napa? Bojo kula galak banget menanggulangi istri galak itu sentuh dengan kasih sayang. Iya, Ya. caranya. Ayo dirangkul bojone nek muni-muni, "Mas, candak gulune jak, dibelek rambute sayang." Rasah galak-galak mbangane tak tapuk sandal cangkemmu. Dingonokne ora kowe? Nggih, dingonok kene. Kowe mesti saya nesu ya. Ora sadurunge ditapuk tak tapuk sik trok ngono. Oh, kuwi kaya ngono kok karo wong lanang. Ya, ya mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tanggul leren ning jagat bapak jan jos tenan iki. Nah, jangan ditanya ya. Ngalah-ngalahi seneng Jawa iki. Iya. Kayak piai-piai do seneng seni kok ya. Gimana yang belakang? Rawero, semburi rawero. Rawero. Harus duduk kan? Konlinggo. Konlinggo. Iya. Duduk, ya duduk. Serdoto. Monggo. Catatan sajroning ati. Catatan luntur saya
mesra. Ayo. Ayo marah ati. Aku kowe tadi karo Soneh ora kena lali. Ya dimidhangetke piyai semene akeh kok cakepane nganti lali. Nggih, matur nuwun, Pak. Tembus. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga metu ya. Nembus maksudnya. Nomornya 559. Piye? Nembus ra? Ya kosek ora ngasangos. 559. 559 ada enggak? Yo tangi didelok nomornya. Oh, tangi. Enggak ada? Saya hitung ya. Dihitung mboten, Pak? Dihitung. Hitung sampai swidak. Ora dikroyok wong delok kowe. Perana ya? Ping 5 1 2 3 4 5 suwek. Suwek ra ono, tetep ra ono lho. Ya engko suwe-suwe tak pek dhewe iki. Oh, nomornya saiki cuman 2 ini ya. 83. Ra ono meneh iki wis dienggo aku wae. Saya sithik saya angel kowe. Ada. Oke. Alhamdulillah ono siji. Ya. Sing enake sapa, Mas? Wis padha wae, lumayan rong nomeran. Ya, 83 tak delok sik. Kok nek kuwalik bareng? Oh ya. Bener Mas. Nggih. Wah, lumayan nih. Sesuk ngliwet yo lanjut yo. Ya, tunggale apa? Nggih. 364. 364. Ono ora? Hah? Tak hubungane. 364 1 2 telu 4 5 suwek meneh. Ora. Ki nomor cantik nek ra ono ya wis nggo aku engko ya. 4 9 4. Ra ono meneh. Kamu mulai siji aku siji ya. Oh kabeh. 4 9 4. 4 9 4. Raeneng meneh. Arep piye? Ya wis nengke wae kok. Lagi. Oh, suruh ambil lagi. Ya, ora apa-apa. Jenengan sing njupuknya, Pak. Mah. Hah? Lah ngapa? Mah. Ora gelem ngene iki. Nah wis gawe tok jukuk dhewe ka. Oh ya. Dalange wis nesu. Ora kok, aku ora ndek kewajiban ngopiok kok. Sing ndek kewajiban ngopiok iku kowe. 367 ada? Oke, alhamdulillah. Ibu-ibu ya. Ibu kok di sih? Iya, 367. Wah, selamat Bu, saya nggo ngliwet. Tiga 367 ya. Oke, bener. Nanti ra kuat le nggawa. Lagi ya.
435 suwek meneh ada oke alhamdulillah ono 435 ya bener oh nggih iki kurang piro berarti ya siji kari siji yo 474 Onara 474 disuwek kok nek ono neh lho tak suwek wis ono 3 2 1 apa ngacung ada? Ada? Oke ada. Untung urung tak suwek. 474 ya. Ada 474? Oke. Maju sini, maju sini. 474. Sini Pak, maju sini loh. Sini, Mas Pak sih? Mas Pak. Bang. Nih loh. Yang baju merah. Empat tujuh empat. Oke, yuk. Nah, habis toh. Kari siji engko tancep kayon. Oke. Nah, ya. Kari siji tancep kayon, kari siji. Terus disambung kowe nembang apa, Tin? Apa bojo loro? Bojo loro iso apa gamelane? Iso ora? Bisa, hah? Iso ora? Enggak. Oh. Apa? Capek. Kenapa Pak? Lali janjine ya? Ya, sakermu. Lali janjine nggih. Ya, nggih. lali janjine. Heeh. Bawani. Oh nggih. Tina minggu kang tak anti
Bayaran meneh. Sapa sing urung ngene? Wah. Iki sinden po rampok lagi terus. Ya siapa yang mau berbagi rezeki rak ya oleh-oleh wae ngono lho, Pak. Ora sok ngono kuwi, disyukuri pira-pira iki disyukuri. Ora njaluk. Aku ora njaluk ning menawarkan lho. Kowe menawarkan apa? Sapa sing pengen ngenehi meneh ngono lho. Oh, tak kira nek menawarkan kowe. Wah. Prek. Wah. Na. Jan-jane kowe ning ngene. Atiku sejak wis ge bali mumpung ra ditabui. Yo. Se marak ati kandas luas wira gane apa yuk? Anu kumir karo podang kuning niku lho Pak, soalnya sami. Kulawak kulawe. Lali. Kumir karo podang kuning piye? Ya padha. Aku arep golek isi podang kuning meneh. Ah kowe apalamu podang kuning kok. Lah ngero podang kuning. Rina wangi mantra tapan. Loh. Montang manting tanjena sinden nang nggone kokean saweran malah muntah-muntah ngono. Sik kelingane jan podang kuning terus lho Pak. Ya terus Kang masira duh wong bagus
reman ambah beto
dadi jumeneng mengarep ya Mbak Elisa or karo sing ngumumke wah saiki gedhe-gedhe durprese. Nggih, niki wonten magic warmer. Wah, penghangat magic buat 4 orang. Itu hadiah goro-goro dan nanti buat penutup 1, Pak. 1? Iya. Oh, apa 1? Ya, nggak tahu. Mungkin oh, nanti ya. mobil ya. Amin. Kok gawe masalah? Mobil-mobilan. Nggih, diundi sa. Nggih, 4 ya. Bentar, dikocok dulu. Oh, sing terakhir main kerupuk kok sa. Oh iya, sing keri dhewe kerupuk. Enggak. 2, 3, 4 ya udah. Ini ada pengumuman juga Pak Seno, Mas Petrok. Iki woro-woro ingkang badhe pipis napa ngising panitia tulisane niki tenanan. Basane napa? Aja diwaca wutuh. Kuwi kadang kala njlomprongke karo kowe ingkang badhe sene utawi bebucal. Lho. Basane Jawa sing alus ngono kuwi. Oh sene. Sene apa seno? Hah? Sene apa seno? Sene ra apa-apa. Engkang badhe sene napa ngising? Wah jan saku iki mbok yo njaga aku dhisik. Bebes sene ngisinge napa? Bebucal. Sene napa bebucal? Panitia menyediakan bus toilet di belakang panggung. Oh, jadi tolong dimanfaatkan sarana dan prasarana karena butuh kurang lebih 7 hari urin manusia diproses di bumi ya. Jadi ojo nguyuh sembarangan. Mesake bumine paseno barang. Matur sembah nuwun dumateng panitia, Bu. Niki udah disampaikan ya. Ada bus toilet di belakang. Terus undiannya nomornya siap-siap ya. Sekawan pitu songo 479. Yo tembus ora iki. Ada 479 sekawan atus 79 5 4 3 2 1 gugur ya sobek ada ya. Ya. Wis do mulih paring sa. Wis bali iki. Terus selanjutnya nomor kalih setunggal kosong 210 betul 210 ada 210 5 4 3 2 1 hangus lagi ya 490 sekawan songo 0 boten wonten hangus pene. Wah iki nek maca nomor iso tekan sesok Pak iki. Ayo karo mlaku terus. Ya, wis 3 ya iki hangus. Heeh. Siji meneh. Oke. 599 gangsal songo-songo. Boten. Hangus, wah iki nek hangus terus suwi-suwi nganggo pertanyaan wae iki engko ya. Dadah 5 4 3 2 1 udah 4 enggak tembus semua Pak Seno. Ora ono kabeh? Enggak ada. Ya wis. Mengko diundi meneh. Ya, nanti diundi lagi ya. Nyanyi dulu. Nggih, pamundhutane sakeh. Nggih, niki susulan goro-goro barang ya isih ana. Nggih, napa Pak? Nyuwun lagu bojo loro. Wah, jan. Bojo loro. Siji ora entek-entek kaya bojo loro. Kang keluarga kagu keluarga 303. Some. Wo, keluarga Kebumen. Keluarga Purwodadi Grobogan Purwodadi Jawa Tengah. Salam sehat. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pindhan ning ora
Di bojo loro ora iso dadekake gamelan ya. Nggih. Wonten malih wau pepeling. Oh kuwi wae sik pepeling. Pepeling saking panitia. Karo Kang Gareng karo Bagong. Monggo. Ya, pepeling. Dibawani sa. Nggih. Monggo. Neno neno. Ya. Rukun Islam kang lima puniki katin dakno mring para sesama aja padha ditinggalke kok ora nganggo gamelan ring wis rasa ngene iki metuke ora bareng Bagong. Bagong ki mau kok ya bareng kok nyelingker ilang. Radong aku. Weh, Bagong. Lho, rak caitan to iki. Kancane do nganggo sandangan apik-apik kok mligung. Sumoe. Panase ra omong terus kabeh klambiku. Tak copot sisan. Iya, ya ning ora sopan, Gong. Ya engko nganggo santai. Ya. Men kanginan sik awake. Aku nek sumuk banget iki kadasku gatel ya, Tru. Ah iya. Ya mula ditambani kok ya ora. Nggo ingon-ingon. Kadas kok nggo ingon-ingon ora. Terus rukun Islam sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Ramadan nindakno poso kapat yakat penglima ibadah haji rukun Islam sampurna. Monggo dipunaturaken. Monggo buka kendang ngene. Ah, yuk. Wis wancine padha nindakake akan wis ngumandang wayahe sembayang ngadepi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah subah luhur lan asar
nedahaké tindak mungkar mahrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembana iku perintah agama nilingana nindonya mong sedela sabaran tawakal pasrah sing kuasa yen keparang besok munggah suwarga wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake aten wis lumandang wayahe sembahyang ngadepi wajib gawe pangeran salat dadi jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat sayang dingetuhke tindak mungkar mahrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sempena iku perintah agama ngelingana ning donya mung sedela sabaran tawakal pasrah sing kuasa yen keparang besok munggah suwarga jenglenge kamu apa tergandengan liwatmu apa? Ya. Mon memajeng kon keruk jenur kuning ratin kon keruk bahasane ra jelas iki.
bersih panas ojen panas ojan lengaling sayang cepi gunung ayo kanca-kanca ya misoa capi gunung sayang terus make bineka laben lake terus inumenason berse ya Ceng ya ki jaman
Ya. Enak modar menggeh-menggeh ora kowe. Syukur bisa ngebas gunung desa jadi raja imen monagi mon samelo iki sinden tertinggi di dunia. Dengan tinggi 150 cm. Jahat tenan Pak Seno iki lho kaya ngene iki lho. Imut. Sing jahat iki kowe. Ngerti kuwi cendhek kok tok rangkul. Lho kan iki ibuku, ibu sinden ngono lho. Terhormat e. Sinden. Ayo Sinompari Jotho Pras. Ya. Ya dikirongi ya Mak, kirongi sing apik. Ya monggo. Kene iki budaya kok sak gerong kowe do melu gerong kok mburi kono to. Oe yo. Nggih, ngertos. Kok iso padahal ning Jakarta ya? Oh, jangan. Padahal Jakarta gitu loh. Dan iki nek difoto apik banget lho. Kene seni budaya tradisi. Ya. Background-e gedung bertingkat tinggi-tinggi. Ada mall, ada gedung bertingkat, semua di sini penuh manusia seperti lautan manusia. Padahal wayang kulit ya, Pak. Luar biasa. Apresiasinya penonton Jakarta Barat ya. Ayo kowe iki mulane nadyan tok S2 psikologi ning nggon sinden senenge ra jamak-jamak. Ya senang, Pak. Terlanjur kalau udah jatuh cinta dia tadinya kepo dulu, akhirnya jatuh cinta ya wes dadi ambles ning kono. Maksudnya piye? Ya wes maksudnya kadong kelebos. Kadong kelebos ngono. Kelebos iki apa? Apa teles? Maksudnya udah masuk ya udah kayak gitu. Semakin cinta, semakin love gitu loh. Iya. Terus, Pras. Dapat saweran. Matur nuwun ya, Pak. Iya. Sindene do entuk iki dhewe-dhewe. Nyuwun ngapunten iki piantun Tepus Gunung Kidul badhe nyawer pareng mboten nembang. Jasmuti, Pak. Niki Mbah Ratin saking Tepus Gunung Kidul jeung nembang pikantuk mboten. Menika Sinompari Jothonipun kajenge dirampung. Oh nggih, matur sembah nuwun. Kalian kalau menawi badhe nyekar langkung prayogi gandeng kula menika namung dipun timbali
mboten gadhahi wenang sak wetahipun nyuwun pewenang saking panitia Dies Natalis. Oh iya. Bareng napa mboten? Heeh, engko ndak salah no. Ya. Ya yo dirampungke. Pati hamba Tindake yu. Eno. Hamba sembah nuwun. Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho bin Ki Suparman. Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek wis